Nggih. Sempat tengah culo. Ini kan pipisan minangka batuke. Wis, Nggih. kan salah kene terbang. Bismillah, manting ali wae. Nggih. Jadi iki musime batuk, pilek, pusing, demam tinggi. Nggih. Penyebab virusnya Pedes, Pak. 1, 2, 3. Niki virusnya. Nggih. Diperjelas. Ini pun Bisa gerak ya. Nggih. Dalu. Nah, Nggih. hampir 1 bulan ya Bu batuke ya Bu, Bulan. sampai saluran senine kena pengaruh saking batuke. Nggih kok berbagi tentang pundi mawon. Nggih. Amin. Obat kendu Bu. Terus lho. Kedap-kedap. Bu sinten Bu? Dwi Priyati. Priyati. Temperayah Bu itu. Iya. Cak apa? Mending gara aneh. Niki kemeng ngoten. Laura tadi ngomong. Amin. Mbon ngoten Mbak.
Sakit nggak tadi? Dek wong. Nek tinggi watuk tesih sakit mboten. Nek tinggi watuk. Sakniki Heeh. ngendi kamu? Mboten napa-napa. Kersane dirasake sik. Sakit bagian pundi? Iki kemeng Dek wau. pinggir mau pas batuan iki Sakniki kini ke pinggir samping-samping. Amet tak rada geser. Dipitih. PT jenengan, Mbak. Tesih sakit mboten? Nggih. Mboten napa-napa dipitih. Nggih mboten napa-napa. Tesih sakit mboten? Kendu. Pun kendho. Mati dengak ketik. Nengak sekedhik. Mboten saged medal lendire. Datuk kering ajeng medal langit. Nggih napa ramuane Dilanjut teng griya. nggih. Bawang putih, garam sedhik mawon. Tapi garam krasa nek enten. Lanang. kasar Sing kasar niku to. Bawang putih, rek, Uyai sekedhik mawon. 3 butir 4 butir, atau lebih gak apa-apa. Ampun kata-kata. Toyone sak Separuh. Toyone panas nggih. Napa ndang mungkin nek medal lendire Sae. warnine ijo utawa semu kuning-kuning kental kata
niku mengke medale sering terus medal kathah. Cuman nek sonten kalih dalu ngeten iki ta badhe ajeng dina badhe magrib atau badhe misa